Mangan sih lu. Mangan apa nek tak pesenan sak luwe iki. Kan yo panganan instan, sing gampang lan cepet karo digawe. Oh, Wis ngene wae. Nah, iki panganan instane yaiku mie gelas rasa sosis. iki mah gawane lali. Nah, mie gelas iki gawane bener-bener simple banget. Carane piye? Nah, gawe ini simpel banget kan? Iya, simpel banget. Bari aku wis sing akeh kok enak soalnya. Bari iki gawe